manah kita ngucap mekaten. Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwa kang nitahake langit lan bumi. Amin. Lampawana pigesangan wonten ing salebeting padaning sabdaning Allah. Para sedherek wonten kalanipun ageng kita nglampahi pigesangan menika anemahi mawarni-warni kawontenan. Bingah, sisah, silih gumantos. Malah kadang kita ngantos dumalah. Sehingga kita boten dumugi dhateng tujuan. Pramila saking menika supados kita saged dumugi ing tujuan ing gesang, kita kedah wonten ing salebeting padaning sabdanipun Allah. Mongko laku kita ana ing pepeten, dadi kita goroh lan ora nglakoni ing kayekten. Balik menawa laku kita ana ing pepadang kaya dene panjenengane iya ana ing pepadang, dadi kita padha tetunggalan sarta rae Gusti Yesus kang putra iku ngresiki kita saka sakai dosa. Saumpama kita padha ngaku ora duwe dosa, dadi padha ngaku sing awak kita dhewe lan ora kadunungan kayekten. Suami kanthi jujuring manah kawula sami ngakeni bilih ing salebeting anggen kawula sami nglampahi gesang keparing patuko. Gusti kathah tingkah langkah tumindak kawula ingkang boten sarujuk kaliyan karsa patuko. Kawula taksih remen nyidrani ing janji, kawula taksih remen nyakiti manahipun sesami, kawula taksih asring sakwiyah-wiyah dumateng sesami ngagesang. Pramila saking punika Duh Allah, ing punika wekdal kawula nyuwun agungipun samudra pangasami dumateng patuko. Mekaten ugi Gusti kawula nyuwun pangaksama patuko tumrap sedaya tiyang ingkang lupat dumateng kawula. Matur nuwun Duh Allah Yakub ing dalem asma Gusti Yesus Kristus, asma ingkang maha luhur maha mulya kawula tutur. Amin. Menawa kita padha ngakoni dosa kita, panjenengane iku setya tuhu lan adil, temah bakal ngapura saking dosa kita, sarta ngresiki saking piala kita. Amin. Doalah ingkang pinarak wonten ing kraton swarga mulya, ingkang kawula sembah wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Matur ing panuwun doalah dene patuko sampun kersa dumateng kawula sami ing jam menika. Patuko paring kesehatan kesarasan dumateng kawula. Saengga ing jam menika doalah kawula saged mangumpal uluhuraken asma patuko. Kawula inggih badhe mirengaken sabda pangandika patuko doalah. Mugi patuko bingkak manah lan batos kawula piyambak-piyambak supados kawula saged mangertos sabda pangandika patuko menika saengga ndadosaken kekiyatan wonten ing gesang kawula.
Dumateng abdi patuko Bapak Supeno ingkang menika ingkang badhe nglantaraken sabda doa Allah. Mugi Suci patuko piyambak ingkang nuntun saengga ingkang kebabar ingkang menika dawuh sabda pangandika patuko menika dadosaken berkat dumateng kala sami. Wonten anggen kita sami mirakaken sabda pangandika patuko doa Allah wonten roh peteng ingkang badhe ngridu. Doalah namung kuas patuko ingkang saged nyingkiraken saengga kala sami doalah saged mirengaken kanthi sukurna. Mekaten doalah panjenengan kawula aturaken ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Awet berkahipun Gusti Yesus Kristus. Umat kinasih Gusti Yesus, minangka tema minggu punika kados sami-sami kita mangertosi bilih wulan menika wulan Alkitab, wulan Alkitab. Wulan tema minggu menika Alkitab sumbering kegiatan. Napa saestu menika? Nah, monggo. Minangka nas ing minggu injil punika kapendhet saking Matius 6 ayatipun ingkang 33. Ingkang kathah, ananging kratoning Allah lan kasampurnane iku upayaning dhisik. Nuli samubarang iku mau kabeh bakal diparingake marang kowe. Ing ayat nas punika wonten dawuhipun Gusti Yesus ingkang perlu kita gatosaken ing gesang iman kita. Inggih menika sepindah ngupaya dhisik kratoning Allah lan kasampurnane. Menika ingkang perlu kita gatosaken ingkang sepindah. Lajeng ingkang kaping kalih menika kabeh bakal diparingake marang kowe. Nah, umat kinasih diakeni lan boten kula lan panjenengan menika menawi kapurih milih ngoten milih ingkang pundi? Ingkang sepindah atau ingkang kaping kalih? Diakeni lan boten mesti milih ingkang nomor kalih. Lek ingkang nomor setunggal menika dawuhipun Gus Dur ngono wae kok repot. Biasanya pun kalau lantar jenengan menikah mesti remen, buat remen naik dipun repotaken. Remenipun jus lunga, nggih instan nggih, lunga langsung. Niku ingkang dipun remeni, ora usah golek-golekan. Nggih. Kula rumiyin nalika tasih nakal nggih ngoten niku. Saniki pun boten rati patos. Nakale panggen enten tapi nggih boten nemen kados riyin. Nggih. Nggih. Dados menawi jujur nggih menawi dipun kapurih milih ngono ngoten nggih ya milih ingkang nomor kalih. Napa malih ing jaman samangke sedaya kaketahan menika serba cepet serba lebih nggih. Lare-lare sak menika lho Bapak Ibu lare-lare kali nggih. Melek biar itu sing digoleki duit. Bapak Ibu ora oleh duit anake wis golek wis nyuwun duit. Niki hebatipun tiyang sepuh sak mangke niku nggih, mboten kados jamanipun Pak Wek, kula, Pak Pri, Bu Lilik. Riyen niku ya tangi turu apa butuhe kono, lek sing nyapu ya nyapu, lek sing
neng kandang ngurusi ingon-ingon nggih Pak Wek. Pak Wek. Nggih kula riyen niku pendamelane nggih damel wulan kok. Nggih. Nah, para sederek lajeng sejatosipun menapa ingkang dipun kersakaken Gusti menawi kita maos ayat-ayat saderengipun kula wau nggih napa menika bilih Gusti Yesus dawuh supados kula lan panjenengan menika boten bareng kuwatir bab menapa kemawon menapa malih bab kebutuhan jasmani. Ananging sedaya kula wau badhe dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan menawi kula lan panjenengan nglampahi inggih menika ngupaya kratonipun Allah. Bapak Ibu sederek menapa kok ing wulan menika kasebat wulan Alkitab tegesipun mekaten menawi kula tafsiraken nggih Majelis Agung menika nyemotaken dumateng kita bilih kita menika kedah atul kedah rajin maos Alkitab inggih kanthi cara menika kula lan panjenengan madosi kratonipun Gusti Allah nggih. Lah dateng dawuhipun Gusti Yesus menika bab kerajaan Allah utawi kratonipun Allah menika wonten dua maksud. Yang pertama, maksud pertama inggih menika Gusti piyambak Tuhan sendiri itu juga adalah digambarkan sebagai kerajaan Allah. Kemudian lajengipun ingkang kaping kalih kerajaan Allah itu juga bisa dimengerti sebagai kerajaan surga. Jadi ada dua, tinggal konteksipun latar belakangipun menika menapa. Contohipun menawi kita maos dhateng Yesaya 55 ayat 6. Yesaya 50 gangsal ayat 6. Nah, niku basa Jawinipun, nek basa Indonesia itu Yesaya 55 ayat 6. Menika ngaten, padha ngupaya Pangeran Yehuwa mumpung ijih kersa disowani. Padha sesambata marang panjenengane mumpung ijih ana ing celaan. Nah, niki nek kita sandingaken dumateng Matius 6 kala wau menika kita dados mangertos bilih ingkang dipun kajengaken dening Gusti Yesus ngupaya dhisik kratoning Allah nggih sami kalian Yesaya menika. Dados kratonipun Allah ingkang dimaksud kalian Gusti Yesus nggih Gusti Yesus piyambak. Nanging menawi kita maos dumateng Lukas 13 ayat 29 monggo dipun padosi ingkang buka kitab ingkang mungkin diwaos. Lukas 13 ayat 29. Lukas 13 ayat 29 nggih. Lukas 13 ayat 13 nggih, ayat 29. Yang ke-29 yang demikian bunyi firman Tuhan. Dan orang akan datang dari timur dan barat dan dari utara dan selatan dan mereka akan duduk makan di dalam kerajaan Allah. Nggih lah, monggo menawi kita sandingaken kratoning Allah ingkang kaserat wonten ing Lukas 13 ayat 29 kaliyan Matius 6 ayat 33 menika benten maknanipun benten pangertosanipun. Nggih. Nah, mila nuwun sewu menawi maos Alkitab menika ugi kedah ningali utawi ngraosaken rumiyin maksudipun kados pundi. Nah, salajengipun umat ingkang kinasih, bab ingkang kalih inggih menika bab kabeh bakal diparingake marang kowe. Dados menawi kula lan panjenengan sampun manggihaken kratonipun Allah, menika kabeh bakal diparingake marang kita. Pasti menika jaminan saking Gusti Yesus piyambak. Napa nggih Gusti Yesus badhe nglindungi kula lan panjenengan adawuh boten. Gusti Yesus sanes tiyang
ingkang mekaten. Duh, Pak Gusti Yesus kok jenengan wastani tiyang lho nggih pancen Gusti Yesus nate rawuh teng donya dados tiyang nggih, boten dados unjil kok, dados tiyang. Dados Gusti Yesus nggih tiyang. Rumiyin lan ngantos sing sak mangkin wujudipun Gusti Yesus firman ingkang gesang dados manungsa nggih manungsa. Tetep niku wujudipun. Nggih. Artinya Tuhan kita itu bukan Tuhan yang abstrak atau Tuhan yang goib dalam artian pemikiran kita itu goib seperti yang di luar sana ya. Artinya tidak bisa dilihat, lalu terus tidak bisa dilihat, lah besok itu kita nemu sopo kan gitu. Secara logika mau, terus aku pokoknya nang suatu domain suatu nih, siapa yang nggak tahu nih? Ya, ini secara logika, ya nalar pulau panjenengan mesti tinopo nalar, nih kan gue sanes duko kemat, ya, karena keyakinan masing-masing orang itu berbeda-beda. Nah lah, balik melebar. Ya terus, ingkang mongko kalih kawula wau kabeh bakal diparingake marang kowe niku sejatosipun sanes sakniki. Sanes sakniki, Bapak Ibu. Nggih, sakniki wonten, tapi namung sekian persen mawon. 100% ya benjing. Kula niku ndamel akeh nggih. Teng surga niku nggone akeh. Mboten enten napa nggih teng 12 batu mulianya itu kula mboten iso bayangin. Kula nek delok-delok akeh kula niku Tuhan di sana itu kira-kira mesti lebih bagus dari ini gitu. Ya jelas. Nggih. Nah. Dados remenane jenengan apa teng dunya niki. Pokoke remenan sing sae lho nggih. Misalnya kulilik remen nandur kembang. Niki istri kula niku sakniki remenane nandur kembang. Niku mungkin tapi kok gitu sekian kembang. Sing remenane ngingu Pak kaya kula ngoten niki mending kali Gusti paling dijeni selulup-selulup urut kali dolanan kami Pak. Nah ini kan belum urut kali kok ya. Nggih ada sungai di sana. Dan ada banyak hewan yang memang itu ya itu tadi. Ya tidak mungkin Tuhan memusnahkan segala yang diciptakan nggih. Mulai nyiptakne wae dengan sempurna, tidak mungkin Tuhan memusnahkan. Lah, ingkang kadang-kadang dados kesalahan kula lan panjenengan menika menapa? Kita anggap bilih penyumunan kita menika kedah dipun turuti kalian Gusti. Wonten 3 jawaban saking Gusti Yesus tumrap penyuwunan utawi doa kita atau permohonan kita. Yang pertama, yo. Yang ketiga, tunggu dulu, engko dhisik, sabar, dan yang terakhir tidak. Nah, ini lho sing kadang-kadang sing terakhir iki. Sing gare kula lan panjenengan kadang-kadang gelo, kuciwa akhiripun ninggalaken Gusti. Nggih. Kula niku sampun mantu. Bapak Ibu. Ning mantu kula niku muslim. Anak kula rabine teng Kaluar. Padahal kula kaliyan istri kula niku rinten dahulu nyuwun dhateng Gusti supados anak kula niku diparingi jodoh yang sepadan. Ning Gusti critanipun sanes. Lah lek kula namung nuruti kuciwa kalih Gusti, kula pun boten teng gereja, kula isin kalih jenengan-jenengan iku. Jatuh pun kula mimbar iki nggih isin kok. Wong nyatane anak kowe nggih, tapi anak kula boten Islam. Piyambakipun mangga gagah dateng iman ipun. Udah kawan bener kanan lho. Niku naipe ngantos gini-gini cara pikir nggih jengkel. Mergi kan mau sahabat niku, oh anak kula nggih hebatnya nggih boten saged nggih, boten saged. Dia salah terus, tapi akhirnya tetap dilaksanakan. Iya, ya betul kakak boten purun. Nanging sedaya menika kula nggih salah kula dhewe Bapak Ibu. Nggih nalika kula nakal mlayu dhateng Gusti, saking Gusti, niku jujur kula crita mlampun panjenengan hati-hati lek nek ngomong niku nek Gusti ngireng. Nah, terus akhirnya pun dijawab ngoten rada angel niku ditolak Tuhan kalau dia tolak direvisi. Nyatanya kalau betul sakit direvisi. Nah kalau ada bentuk dari kalau yang melajeng saking Gusti
Nggih boten dangu jatuh namung kurang luwih gangsal taun. Niku waktu niku lho nggih pemandangan kula anggap sedaya agama niku sami. Akhirnya kula matur sajar anak kula nduk kabeh agama itu waduh. Wis awakmu sok nek rabi arep oleh wong Buddha arep oleh wong apa wis terserah. Sing penting tanggung jawab. Lah niku akhirnya saniki kula harus bertanggung jawab. Ini yang mendakwah saya itu bukan Tuhan ya, tapi si pendakwa. Paham kalau si pendakwa itu si pendakwa benar nggak pas baik. Nah, apa kemudian ngomong saya kira apa ngono? Ye, akhirnya kalau ramai, wong jurus kadung nyeblok, ye, sabdo pendito, ratu kelola penjenengan itu ngumpuli wali, kelola penjenengan itu sebenarnya itu nabi loh. Ngomong sama ngomong hati-hati ya. Kita itu nabi-nabinya Tuhan. Apa? Karena kita diutus. Kita juga rasul-rasulnya Tuhan. Rasul itu kan utusan. Kita itu semua diutus oleh Tuhan untuk menyatakan kasih-Nya, untuk menyatakan karyanya di dunia. Nah, kira-kira caranya penyumunan kula lan istri kula boten kawujudan nggih. Nggih, kula boten terus pundi mulai. Nggih, panjenengan itu nggih kersanipun Gusti badhe terus pundi. Kita tetap bersyukur. Dados nek sak mangkin Bapak Ibu nate mireng istilahipun ing jemaat Kristen ingkang orientasinipun hidup berkelimpahan, nggih. Nate mireng. Dados ada jemaat-jemaat Tuhan yang saat ini orientasi niku basa Jawane napa nggih? Pokoknya tujuanipun nggih, tujuanipun menika kagem meraih hidup berkelimpahan harta benda. Nah, nggih, usaha sukses, bisnis sukses, karir sukses. Wis pokoknya boten ada sing boten sukses. Nggih, pokoknya yang didorong itu. Dados bukan utawi sanes ngupadi kratonipun Allah kala wau. Pramila akhiripun para umat menika kathah ingkang kecewa. Nggih awit menika kala wau panggahipun boten kawujudan. Nah, pikiripun krana pembawa firman pun nggih meyakinkan seakan-akan bahwa memang Tuhan itu siap untuk menyediakan segala sesuatu untuk kita terima sesuai dengan keinginan kita, bukan keinginan Tuhan loh ya, sesuai dengan keinginan kita. Akhirnya tiang-tiang mereka berpikir, oh berarti aku mesti dapat ini. Akhirnya pun mereka justru malah gesangipun nggih wonten lho Bapak Ibu ingkang saya itu sukses. Ning tanda petik lho nggih gesangipun malah kaiket dening napa? Kedagingan nggih. Moga kita belajar sekedap datang Raja Sulaiman Bapak Ibu. Wonten ing awal gesang ipun Raja Sulaiman, nggih, sasampunipun Raja Sulaiman nampi kedudukan minangka raja, menika Raja Sulaiman atau Salomo menika pancen nggih nindakaken dawuhipun Gusti Yesus ingkang sepindah madosi kratonipun Allah. Dados Raja Salomo wekdal menika ngupaya kratonipun Allah. Menawi kita waos dhateng Perjanjian Lama nggih niku dhateng kitab Raja-raja menika badhe kula lan panjenengan mangertosi kados pundi Raja Salomo mengawali perjalanan karirnya bersama dengan Tuhan. Dan bagaimana akhirnya kados pundi akhiripun tunggalipun Raja Salomo mungkasi pemerintahanipun piyambakipun malah nilar Gusti. Ing mriku menapa? Raja Salomo bojonipun mawon 1000 nggih. Niku terus pripun nek ngayahi. Ingkang kaping kalih Raja Salomo nyembah dhateng Baal-baal saking istri-istri nipun niku hati-hati lho ibu-ibu lho nggih ibu-ibu niku nek salah
salah maringi contoh datang suami datang melenceng. Ya hati-hati. Alkitab niku saestu Bapak Ibu. Kula lan panjenengan nek ngersakaken kados pundi nglampahi gesang ing donya, monggo maos dhateng perjanjian lama. Kados pundi anggen kula lan panjenengan bergaul karo dengan Tuhan, maos mawon perjanjian lama. Apa yang Tuhan suka, apa yang Tuhan enggak suka, ada di perjanjian lama. Teladan-teladan ada banyak di situ. Terus menawi Alkitab niki ampun ngantos namung damel kanca turu, tolak demit, tolak setan. Nggih. Pramila saking menika, nggih. Wonten ingkang sampun kathah Alkitab. Monggo, nggih kula rumiyin saderengipun mratobat Alkitab niku kula damel kanca turu. Nggih. Namun kula damel inget-ingetan. Neng puji Tuhan sak sampunipun kula dijewer oleh Tuhan. Terus wontenipun kula nggih piyambakan. Neng kula nggih kangen Tuhan. Anu boleh minta aku kalau waktu ibadah. Jujur iki kula mboten pamer. Cerita mawon. Teng keluarga kula menika wonten mboten enten membangun nisbah Tuhan petang dan pagi dan petang. Namun puji Tuhan sekarang Tuhan mampukan kami berdua untuk selalu, walaupun kadang-kadang ada bolongnya, karena biasanya itu karena terlalu capek, tubuh terlalu capek akhirnya enggak, terus ketiduran gitu, terus akhirnya enggak membangun nisbah. Tapi setelah pertobatan kami niku puji Tuhan, saya dan istri saya itu oleh Tuhan diberi kekuatan untuk membangun misbah Tuhan pagi dan petang, walaupun hanya kami berdua. Kadang-kadang saya juga sendirian karena pas istri tidak ada di rumah atau bagaimana. Itu kami hanya berdua saja. Dan dari situ Bapak Ibu, kami setiap pagi sore itu membaca 2 ayat Alkitab, kita usahakan 2 ayat dan 1 ayat Mazmur. Jadi Mazmur ini sudah kita baca sampai berapa kali kami sudah lupa, entah 7 kali khatam Mazmur. Nah, puji Tuhan untuk yang Alkitab kami tahun ini adalah tahun yang ke-6. Kita sudah hari ini tadi itu sampai di Ayub sebelum 2 pasalnya yang terakhir. Monggo. Ingkang kula rasaken lho nggih, niki kula cerita mawon kesaksian. Kalau kita mau membaca firman Tuhan secara rutin, itu yang saya rasakan Bapak Ibu nggih. Ada ketenangan di jiwa. Kalau tidak baca firman barang sepagi atau sesore gitu ya, itu rasanya kayak mungkin tanaman yang haus, kayak tanaman yang lama tidak disiram. Rasanya haus, tubuh itu rasanya kering juga. Nah, niku pengalaman saking kula ngaten. Lah, lajeng napa nggih nek sedaya niku badhe diparingaken. Puji Tuhan. Puji Tuhan, setelah kami berdua itu rutin seperti itu, apa yang tadinya tidak kita minta itu Tuhan beri, apa yang kita minta Tuhan juga beri. Walaupun tidak semua, buktinya saya minta istri dan saya minta supaya anak saya diberi jodoh yang sepadan. Menurut pandangan manusia itu tidak sepadan, tapi kalau menurut Tuhan itu sepadan, piye meneh, ya kan? Karena pandangan Tuhan sama pandangan manusia itu tidak sama loh ya. Nggih, manusia oleh siji tambah siji mesti loro. Tapi kalau Tuhan kan tidak. 1 tambah 1 bisa 10. Contohnya jagung lek ditandur siji, tapi oleh Tuhan bisa menjadi berapa biji itu. Itu sebenarnya juga kemustahilan Tuhan secara nalar itu bisa dibuktikan melalui tanaman-tanaman itu juga. Itu kan karya Tuhan, bukan karya manusia. Nah, suatu contoh Bapak Ibu, saya ingin bernyanyi. Sayangnya tadi tidak ada gitar. Monggo dibuka di Mazmur 126. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Allah segala
kasih setianya. Kembali lagi ke ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Bersyukurlah, bersyukurlah kepada Tuhan segala Tuhan, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Kembali lagi ke ayat 1. Nanti setelah itu untuk refnya itu di ayatnya yang ke 26. Allah yang segala semesta langitnya menyanyi. Allah semesta langit ya. Bersyukurlah kepada Allah semesta langit, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Amin Bapak Ibu. Amin. Ada amin. Karena memang itulah Tuhan kita. Kita ini sesungguhnya adalah Israel rohani. Dan kalau kita baca Alkitab, pujian bangsa Israel itu berjudul bahwasanya untuk selama-lamanya. Itu adalah pujian kita, pujian penyembahan kita kepada Tuhan. Dan kalau saya boleh bercerita, lagu ini murni dari Tuhan sendiri. Saya oleh Tuhan diberi lagu, ditaruh di mulut saya itu ada 3 dari Mazmur itu, yaitu Mazmur 71, kemudian Mazmur 130, kemudian tadi Mazmur 118, juga ada Mazmur 122 atau 121, saya kurang hafal. Dan itu Bapak Ibu, itu terjadinya pagi hari setelah kita selesai membangun mezbah Tuhan di pagi hari. Nah, jadi kalau yang diberikan Tuhan tadi itu kabeh bakal diparingke marang kowe itu tidak hanya hal materi Bapak Ibu, tetapi juga dalam hal memuji menyembah Tuhan, dan itu sangat kami rasakan. Oleh karena ya itu tadi, kami bukan membiasakan ya, karena kalau kebiasaan itu tidak baik. Yang benar itu adalah ketulusan membangun mezbah Tuhan. Kami ketika membangun mezbah itu sesungguhnya tidak berharap. Kalau tiang kali itu tidak berharap ini dan itu. Nah, kita sampun ngantos kados dene Raja Salomo ingkang awalipun mados kratonipun Allah, lajeng saksamunipun Gusti Allah maringi sedayanipun dhateng Salomo, justru malah Salomo ninggal Gusti sampun ngantos. Bapak Ibu, kula sekedhik bicara. Saya dulu sempat pernah suatu ketika memiliki suatu pemikiran, Tuhan, mosok hanya orang Pentakosta, orang karismatik, bahkan mohon maaf, orang Muslim yang ditakuti oleh setan. Apakah orang GKJW itu tidak ada yang ditakuti setan, atau mengusir setan, atau mengeluarkan setan dari tubuh manusia? Loh, saya itu niku, Bapak Ibu, nggih, niku jarak 1 bulan, kalau aku enjing-enjing nyapu teng halaman rumah pun. Dugi teng griya niku lare alit SD kelas gangsal. Niku dugi mandaping sepeda motor pun nuwun sewu kados tiyang sepuh ngoten. Mlampahi niku dodone niki dibekep neten uyuh-uyuhan. Ternyata dia kesakitan. Dan itu sudah hampir lebih dari 1 bulan lebih. Nah, akhirnya pun lebet datang ruangan, pemeriksaan kula, kantong kula teng dalem ing ngatos inggih. Pelatusan itu, pelatusan pengobatan yang sakit ya, terus kula takut Bapak Ibu, Pak niki
niki ceritanya pun terus pundi. Lah bapak ini lajeng cerita, anu Pak, anak kula niku pun enten sak wulan niki. Pun kula bataken teng pundi-pundi mboten mantun. Nggih pun kula bataken ngene tiyang sepuh, ngene untuk mbayai. Boten mari. Nggih ta? Lah ceritane pripun? Lah ceritane lare niku wau badhe ningali jaranan. Budal ngeten apa ini ngeten. Rumah si piyambake enten tiyang sepuh niku nuwabrak piyambake enten tiyang sepuh tuwek, nuwabrak piyambake juret ngoten. Nggih to? Lah mantun-mantun piyambake sakit. Terus ngoten nggih. Terus kula nggih pun larene kula kabeh nglekak. Lajeng Tuhan, aku serahkan hari ini kepadamu. Terus akhirnya pun kula bertados ngoten niku bimbingan pun Roh Kudus nggih. Tangan kula niku niki apa ibu cahe, tangan kula mboten nempel. Kula tumpangaken ngeten. Terus kula doa Bapak kami, Bapak Ibu. Niku lho, doa Bapak kami niku ada beberapa gereja yang itu doa tidak penting. Tapi aneh pun begitu kula ngeten, doa Bapak kami selesai. Begitu amin loh nggih. Lare niku muntah-muntah luar biasa sampai kula padosaken kresek. Muntah-muntah, sareng muntah, ngantos lemes. Terus tangan kula niku kula diarahkan Tuhan untuk ada di atas dahi anak tersebut. Nah, kemudian saya berdoa, Tuhan, aku serahkan tubuh jiwa roh anak ini ke dalam kuasa-Mu. Aneh itu Bapak Ibu, aneh malah ini. Kula kan ngantos kaget. Sirai lari niku ngantos saya belum. Lari ini leka itu kados di jebonto sakit to. Ngoten lho. Nggih, lari niku joglaken terus. Wah, kula kaget. Loh, piye? Dalam jarak 2 menit ngoten terus lari ini krek-krek kenggak-kenggak lagi melek itu terus tuwangi cekek ngoten. Tangi cekek langsung madhep ambil. Mau aku wis penak. Nah, niku lho. Terus sebenarnya semua anak Tuhan itu diperlakukan oleh Tuhan dengan cara yang sama. Tidak ada yang dipunya oleh sing gereja kae ibadah Tuhan memberi karunia. Tidak sama. Kula panjenengan sing tunduk diam tenang itu juga oleh Tuhan diberi karunia yang sama, kekuatan yang sama, hak yang sama. Hanya saja semuanya itu atas perkenanan Tuhan. Nah itu. Niku kesaksian nyata sing boro-boro kula ngomong ngoten Tuhan mosok kok mek wong mosok wong GKJ iki ndak masa to Tuhan orang GKJ itu ndak bisa mengusir setan. Niku kula wah Tuhan luar biasa. Tuhan luar biasa. Jadi ya pulang saya udah kasih obat orang ini. Pak boten diparingi obat. Lha napa putrane jenengan kok sehat? Ya sehat pulang kok sampai sekarang. Nah niku ngambilan pun kabeh bakal diparingake marang kowe niku boten babakan bondo dunya, termasuk hal-hal seperti itu Bapak Ibu. Dan itu terjadi tidak hanya sekali, 2 kali dalam kehidupan kami. Tapi nun sewu semua itu harus kita terima dengan kerendahan hati kita. Kita tidak boleh menerima itu dengan kadang-kadang orang anak itu kalau diberi mainan bagus ada di lupa, gitu. Contohnya putra jenengan punya tas alit nek pengen numpak sepeda alit kan dengan tumbasnya mungkin nek pun ditumbasnya senengan wali wes awan itu sore modal kan akhirnya pun sakit. Demikian juga dengan kita Bapak Ibu. Kalau kita diberi karunia oleh Tuhan, hati-hati jangan sampai lupa diri. Karunia apapun. Contohnya Mbak Woro ini catat musik, jangan sampai kalau bermusik juga kelebihan. Ya itu memang tujuannya untuk menyembah Tuhan aja. Tuhan ini aku persembahkan ini untuk engkau, bukan untuk dipuji jemaat ya. Itu contoh saja, contoh. Lah, pramila saja menika Bapak Ibu sedherek, monggo kula lan panjenengan tansah atur utawi rutin maos Alkitab kanthi tujuan ngupaya kratonipun Allah inggih menika Gusti Yesus Kristus piyambak. Awit Alkitab menika sarana kangge kita saged kepanggih kaliyan Gusti lan kayektanipun. Nah menawi kita sampun ajeng maos Alkitab, Gusti Yesus mboten supe kalih dawuhipun dhateng kula lan panjenengan. Kabeh bakal diparingi marang kowe. Menika jaminan, menika jaminan utawi garansi. Menika lan panjenengan maos wonten Alkitab banyak sekali Tuhan memberikan jaminan.
Bukan karena Tuhan ingin kita sekedar percaya kepada Dia, tapi lebih daripada itu. Karena kita adalah miliknya dan Tuhan adalah milik kita. Kita ada di dalam Tuhan, Tuhan ada di dalam kita. Kita perlu nggak yuk swarga. Swarga neraka menika urusanipun Gusti Yesus. Ingkang itu penting sangat kula lan panjenengan kedah gayuh inggih menika sampun kendhat anggen kula lan panjenengan ngupaya kratonipun Allah. Lah ngantos ing pinjang napa? Nggih ngantos ing pinjang Gusti Yesus mapak kula lan panjenengan wangsul dhateng dalemipun. Nggih. Amin. Kang kawula sami para mendo-mendo paduka. Sabda paduka punika tameng saha pedang roh kangge kawula sami damel ing lumapahing jagat punika. Dhateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa, ingkang mitahken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra panganten Gusti kawula, ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking Prawan Maria. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing telung palinganan. Ing dikantunipun malih saking atalipun tiyang, lajeng sumengkawa dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking ripun nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta pratin, inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapunten ing dosa, tangipun roko sarta gesang anggon. Amin. Kawula kang diandhaping manah kawula para putra putri paduka nipun Gusti Yesus Kristus tansah kestu angirit lampah sang kawula sedaya. Kantos kawula para putra putri paduka wangsul dhateng dalem papan padunungan paduka Allah. Matur nuwun Gusti Yesus, matur nuwun Gusti. Ing punika wekdal kawula ngunjukaken Pak Philip ingkang ing punika wekdal raganipun ngraosaken boten sekecot inggih krana sakit ugi krana sanesipun. Kadhianipun manah kawula nyuwun Gusti Yesus kestu paring usada. Paulungan Gereja Kristen Pemandan Warujaya. Para adi yuswa kawula pasrahaken wonten ing pangreksa paduka Allah. Paduka mirsani karingkihanipun raganipun lan Gusti piyambak ingkang paring kegiatan. Kawula pitados dumateng janji paduka Gusti. Bilih sinaosa rambut kawula sampun putih, sampun mublak waneng. Ananging paduka tansah ngendhong kawula sami. Matur nuwun Gusti Yesus. Matur suwun. Wondene dumateng sedherek kawula ingkang wonten ing salubeting kabupaten gesang. Asta paduka boten kirang panjang kula Allah anggen paduka paring dipun. Pramila saking punika kawula pitados bilih Gusti Yesus boten telat anggenipun paring pitulungan dumateng anak-anakipun dumateng kawula sami. Kawula ugi masrahaken Tuhan paduka paring pendamelan ingkang prayogi. Ingkang ing punika para anak-anak kawula ingkang taksih nempuh wonten ing bangku sekolah, bangku kuliah, paduka ingkang paring hikmat, kepinteran, kecerdasan. Gusti Yesus paduka mirsani sedayanipun. Lan dumateng sederek-sederek kawula ingkang punika wekdal nilar paduka Gusti. Paduka sampun ngantos nigakaken. Kawula pitados bilih Roh Suci paduka badhe narik sederek-sederek kawula wangsul dumateng paduka Allah. Gusti Yesus paduka ningali saben tetesing eluh kawula ingkang dumalah inggih awit panggetuning dumateng dosa-dosa kawula sami. Lan Gusti Yesus sanget anggenipun mergatosaken. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Dumateng para pelados ing gereja paduka ing pundi-pundi papan panggenan, para rama, para pastor, para pinang. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi kasucen. Kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan mugi kelampahan.
kados dene wonten ing swarga inggih mekaten ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami Tuhan paringi rejeki kawula sakcekasipun ing dinten punika. Saha Tuhan mugi ngapunten sekabehing kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih sami ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa malih kawula mugi sampun ngantos sami katangguhaken dhateng panggodha. Mugi sami Tuhan walaken saking pangawat Dursila. Awit dene Tuhan ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng selampipun. Amin. Ini pun kita sami angkat disusung ingkang sampun kita siapaken saking griya piyambak-piyambak. Wontenipun landesan anggen kita sami angkat disusung kapendet saking kita kalih Korintus 8 ayatipun 12 mekaten suraosipun. Awet menawa anggonmu babayan iku kelawan ikhlas, menawa paweanmu iku aweten apa kang kok duweni, ora aweten apa kang ora kok duwe. Amin. Atur bisa sangat baik. Paduka ing injeng menika kawula nggih pendhesar sekedhik berkah peparing paduka mugi paduka tampi lan sucikaken kados sedaya saged dados sarana gelar paduka ing bumi langkung-langkung ing pepatan warujeng lan mugi Rama sedherek kawula ingkang ringenaken pisusung nggih Rama paring pitedah supados menapa ingkang nglampahaken tunduk kersa paduka makaten Rama atur kawula kirang sempurna namung kawula pasrah sumarah wonten ing ngarsa paduka ing asmane Sang Juru Wilujeng kita. Amin. Kanthi tansah emut sabdanipun Gusti. Sumangga ing bulan kitab suci punika kita saya sengkut anggen kita ngupati kayektosan sabdanipun Gusti Allah. Monggo kita sami pitados pilih lumantar sabdanipun Gusti Allah. Gusti Allah tansah anyareng tuwin amberkati kita sedaya. Kita repekaken pitumpah. Indah luhur mulia
Para sedherek suawi kita nyuwun berkah ingkang saking Gusti Yesus Kristus lumantar abdinipun. Sing rahmat saha tentrem rahayu peparingi kasokaken dumateng kita sedaya sak pasamuan ing punika wekdal ngantos ing selami-laminipun. Haleluya. Amin. Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya laskar Kristus. Ya, akulah bagian dari satu pasukan, tapi perang fisik tidak kulakukan. Bukan berseragam, kamuflase atau dar-der-dor, udah basi. Diriku berperisaikan iman, diriku bersenjatakan firman, diriku bersemangat menggelegar, diriku tetap berdiri tegak. Ku di sini bukan angkatan bersenjata, menembaki musuh dengan rata, berbaju dinas untuk berperang dan siap untuk menyerang. Tapi ku melangkah di jalan Tuhan, di mana ku tepis semua keresahan, menjauhkan diri dari kegelapan, coba untuk menghindari kehilafan. Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya laskar Kristus. Iblis memanah dengan api, ku sempat cemas, tetapi ku tangkis dengan firman suci. For his words is a lamp unto my feet. Bukan salib atau bawang putih, usir iblis gunakan firman suci. Alkitab dibaca, jangan simpan di laci. Angkat panji, dia layak dipuji. Bala tentara surga, bersenjatakan cinta, datang menyapa, buatku terjaga, mendaratku terbangun sambil terhuyun-huyun. Sekian lama berada dalam gelap, terlena dalam dunia yang gemerlap. Sekarang ku datang mendekat, Tuhan utuslah Roh Kudusmu, terang di dalam hatiku, menjadi suatu kekuatan baru. Come on, come on, come on. Saya bukan pasukan berjalan, pasukan berkuda, pasukan menembak. Saya tidak menembaki musuh, tapi saya